Aku ora sudi mungsuh kowe, ra imbang. Kowe meng kaya ngono aku kaya ngene padha karo cecakmu, cecak mungsuh boyo. Aku cecake kowe boyone. Lho, lah kowe kalah no. Kualik. Aku boyone kowe cecake. Timun mungsuh duren. Kowe timune, aku durene. Sirmu ketemu sapa? Naga Bantala. Naga Bantala ning kono. Kowe rasah mungsuh aku mungsuh Naga Bantala, Bang. Iki sapa iki? Naga Bantala. Waduh. Lah kok gedhe kowe? Terus nang ngono sekecake, aku tak musuh kae wae. Golek mungsuh kok golek sing cilik. Bareng kene mungsuhe gedhe kok. Lho kok rene? Kualik, kowe kene. Oh iya. Ayo kowe aku sing tekaning pati. Iki Raden Harya Citraksi. Kadang nata Prabu Duryudana. Nana Naga Pratala. Ono paran. Ora mundur saka negara Ngastina kok tak cangking siramu. Wis mantep kowe ngono. Wis kira-kira menang. Lu ngerti?